Do padu. Sopo sik do padu? Bakwan apa teh kedua? Orang manjing, manjing dia apa? Doyan doyan bakwan ya, menungso normal ya doyan toh. Mangsamu aku iki sejenis umbi-umbian apa piye ra doyan bakwan. Mules engko garek ngising ngono ae. Makanan enggak boleh ditiup. Iya sajane. Cuman ki ono keasikan tersendiri ngerti ra? Kebiasaan wong desa. Panas lagi medun saka wajan. Mau ora sumuk mbah sam nyeplos lombok dadi sumuk saiki. Iki kopine. Iki kopine. Iki es jeruke, pepak sajene. Sajene pepak. Arep kopi po es jeruk. Es teh. Po es teh.
Alhamdulillah sehat. Ya sing penting iki wis cemepak. Kare saat diombe kopi apa es teh. Kebiasaan di sebul. Bakwan apa yang enak? Bakwan gedbak. Apa? Bakwan gedwan. Apa? Saya enggak diskon-diskon ini lagi. Bakwan get one. Kayak bener toh. Merca. Urung 200, nah kok tapuk lambemu nglombok lho engko. Kasus Vina piye, Mak? Kasus Vina takon aku. Mulas engko gara ngising. Balik papan. Tanggal 3 aku ke balik papan. Siji meneh ya. Selarek iki engko siji meneh.
Okeh men. Wong mangan wae sing delok pituka. Nek salah sapa mbok delok? Salah sapa mbok delok? Kok aku sing mbok salahke? Aku mangan sing delok pituka. Terus aku yang salah. Yo salah sapa mbok delok? Wah, aku mau mangan kok. Jadi sumuk. Malah tambah nih. Lagi ada nikahan di pendopo. Blenduk ya apa? Ingat bakwan, ingat Dewi Persik. Cari bakwan, cari bakwan gue. Panas campur pedes canggih. Kawe goreng dhewe kae. Apa nang Banyu Tawa tak moro njeluk dit. Mangkane aku ra dono. Ndak kowe moro. Kalau di Pati namanya pia-pia. Nang Pati jenenge pia-pia. Badak. Nang Semarang badak. Rembang ya padha toh. Pia-pia. Kucing cilubar pinten. Kucing cilubar.
Ciluga itu nama Ketri. Terus harap telu. Mas Gilga apa Deni Sanan? Ngapa tokon milih-milih? Tokon milih aku yang tuh apa? Kabeh koncoku, kabeh adikku, kabeh anakku. Ngapa tokon milih-milih? Es teh jebule. Kayak si omong jari es jeruk. Jebule es teh. Derek calon Bu Fatim mboten. Hoax niku. Tanggapane masalah gitu. Kenapa tang? Emangnya kenapa? Juga karo nopek ngapa? Kok iso karo nopek? Ngapa piye-piye masalahe piye-piye? Ambilnya aku bar pijet. Itu longkas sih soal ngantuk nih.